Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Kowe ora mentolo karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek aku nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasange wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora, kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, Mesti kowe ora ikhlas. ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi kakang ting mentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Kowe nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh, dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop Beda. Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. wah iya, oke ra masalah. Heeh. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Ana ngetoke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Heeh. Aku ngempek kamukten, Le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya. Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Jan, kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok ngomong yo. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe gelari rawang Sapa itu?
dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambal apa? Ora, ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon ngarang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitaku meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embo, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti, ngerti. Ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glute ndak tak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Pancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embo. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok gak mumbul. Lho, iki kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor papat to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Ngenggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Kan ngopo? Cacing tak kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra.
Bagong ki menungso. Duwe perasaan. Ana kowe areng nlarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. ora minggat kene marganing patimu. Tiban nangane Petruk. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Ngono tak odeni ngomong ngono. Gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedeni matamu. Lho. Apa-apamu? Iki merganing patimu pangga tanyane. Iki merganing maju bicara itu. mati. Diar mati terus. Lho. Sebabe kowe nonton ora? saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebon apa-apa to? Urang e. Mau candak sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling uwit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, Heeh. Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. iki ora omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar Ora. Nek nganti ora kena, engko nempuke karo bapak. pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthek yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun.
Pecah siramu. Pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trima ora dadi yungkus iki. No. Lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak ngomong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambat legane atiku kowe. Ngono, untu mati aku. Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem kok ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Ngono. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah terande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku yang kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni ya. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Pidan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ya Nendra mau dekok. Wiladal mati Iki margane pati margane. Ayo maleso. Maleso. Piye, Gong? Cara Brahma bajigur ana. Ngopo? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora. Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarana sisan. Wah.
Cang nekat ra jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok gong kowe iki. Penyakiten iya kowe. Kok gede banget semono to, Gong? Mbok rasa cerewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok suarane tung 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 tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Ye ora gleleng kowe. Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk. Ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya, ya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe, kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten ra iso mati jenenge. Wah. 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 Iya. Waduh, Truk. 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 Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngeyel kok. Gong saka cangkem. Tangi le, aku ngerti Yamadipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik po ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka. Wah. Wah, Petro, ayo, kandang wae. Wah, ada. Jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane Kleru nyawa kirik. Wah, sian. Arep tak dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan jabut genti nyawane, Gong. Men pokoke.
Kok cabut genting mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Cahedan ora. Balekke, Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Aduh. Wah, cahedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mrene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Ora lutruk dingonokne kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya, iya. Wah, laedan dipreteli nya. Nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bes kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo njaluk kene. Iya, wah, lah wis. Nya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulih kana. Yogi kowe ya. Wis bali kana. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulih, Bagong. Wah. Maning jajalanan ana kawan murang toto wani gawe geger putrane nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngobar dusun pring atus dina iki. Sabar Gong, sabar Gong. Colke, aku nek wis ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gong sabar, colke. Colke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan kowe. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Aduh kuwi tak ndani cis kok karo es. Ha iya. Kae kuwi pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan. Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelik matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Wis iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa
Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi lak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak, Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tra? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Engko linggis ora, Tra? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya, kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwih saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa Cis Trisula. Tandangono dhewe. Ya Mir ya. Bu. Nesu. Si Maria. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kuwi ya sembrono ora. Kowe. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing seneng aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton akeh banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Tra. Ayo udah. Heeh. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mutar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Cahidan ora. Ha ta? Ora. Ndene. Tro. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males ndekan dadi anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Glo, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Waduh. Aja to kok kowe ngene. Kok sapenake dhewe tekan kene kaya ngopo?
kok nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra dikodali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mrene bangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Aku dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora buyadi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus Gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng, Apa? bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa. Bojoku sisan, Gong. Mole mlaku wondek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lukoke sandal ya kangelan. Ninggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih. Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Wus. Kekecah sertifikat. Nek ngene Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal.
Lah ana kanca omong-omongan. Monggo nek aku biasane nek dong randhe kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petro, tekanane Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah kok ya le ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo Gong? Asowan Watogok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku wale jeneng wong utang ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ngono ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watogok. Ene ngopo iki? Gong, Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watogok. ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi, Waduh. Duwi apa? loro goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watogok. Watogok kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gok. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Ah wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandatarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak ya adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapakne klebu anakmu gareng wae. Lho, gareng ya iya. Petro ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem bertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus matek aji kula weling, pameling ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk
Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru dadan saka ndok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Lah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaraté kudu wonten pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem, Bagong. Kita nyuwun pelemper tangga jiwa marang ulun. Sebab pelemper tangga jiwa ki daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipa nirmala ki ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone gak wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Bathara Guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Bathara Guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Bathara Guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosa asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembase. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacir. Lah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Mengko ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ra Teja Maya to? Ora tunggal sak ndok to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho, Pak. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada kucluk ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhu ning jagat ora duwe kanca, bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe wis dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kon piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa?
wujud satriya sing wangun. Ya nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah iya. Engko nek wis dadi wae. Aja ora Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora. Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tane Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, isa ya Gak. Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek di balik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik Ndara Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dadi Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Oh, ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwale kok. Ngampet ambegan. Hah? Ngampet ambegan. Wis kok gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegek. Wonten dawuh Raden Janaka. Sing mburi kuwi sapa? Niki Bilung. Manten dawuh Raden. Wong kok kaya pentolan korek. Kudu sabar, nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya Tegek. Mbok wae dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Kok. Kok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegek. Wonten dawuh. Aku tak munggah ning kajewangan ya Tegek. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngompo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga ya Gak jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel nak malu, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk. Wah, brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Kok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya Tegek. Wis gawe mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilung Bathara Guru kok narada terus
aku kenali apik ming karo Narada. Iwang Bikulun Kanika putra Iwang Bikulun Bathara Guru Iwang Bikulun Bathara Brahmaya Madipati penyarian. Gak. Penyarian Pak Cari. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Cari. Kula ingkang sowan Bikulan. Janaka apa? Tandhe ketak ketun tandang, ketak tulung tandhe, tuntak tulung bilang, undang. Lang tandhe nang tulung bilang, tandhe nang tuntak tulung tandhe, tulung tak kuntak, tulung tandhe. Wah, lali aku Janaka.